Cek cek cek. Alhamdulillah. Oke, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arek-arek murid-muridku kelas 8 sing hebat alhamdulillahirabbil alamin. Dina iki awake dhewe iso ketemuan maneh ing pelajaran basa Jawa. Terus nih apa sing wis awake dhewe sinaoni ing minggu-minggu sadurunge? Dina iki awake dhewe belajar babagan angka Jawa ya. Umume aksara umpama umume tulisan iku ya liyane ana huruf ya ana angka. Semono uga ing basa Jawa, saliyane ana huruf Jawa ya ana angka Jawa. Bedane angka ambek huruf iku apa? Lek huruf jelas A B C D ana caraka. Lek angka iku ya 1 2 3 4 5 kan saterusé. Baik. Yuk ngeling-eling dhisik. Huruf Jawa utawa aksara Jawa cacahe ana 20. Hana caraka tata sawala padha jayanya maga padha ngohi hana caraka tata sawala padha jayanya maga padha ngo. Nah iki wujude aksara Jawa. Nah saliyane aksara Jawa ya ana angka Jawa 1 2 3. Nah nek Latin kan ngono ngene iki 1 2 3 4 5 9 sampai 0. Nek angka Jawa wujude ya kaya iki. 1 ya kaya huruf M, kaya go iku lho. 2 ya iki, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ini paling gampang dihafal ya 0 karena padha bendere lek 4 ambek 5 iki padha ambek huruf Arab 4 iku lho 4, 5 ya 6. Insyaallah nanti hafal dhewe lah ya kalem-kalem. Nah dilanjut nih contohnya ya apa Pak? Kok contohnya sih carane nulis ya apa? Carane nulis angka Jawa iki beda ambek aksara Jawa. Lek aksara Jawa tulis biasa, nanging lek angka Jawa ing ngarep lan mburine angka Jawa kudu diwenehi tanda petik double ini, petik loro. Supaya apa? Kanggo mbedakake angka Jawa lan aksara Jawa. Nah, lek enek tanda petik ing ngarep mburi mesti nek tengah-tengah ngene iki angka Jawa. Yuk, contoh. Umurku 13 tahun. Umurku 13 tahun. Angkane ndi? 13 tahun. Nangko sak ngarep lan mburine angka iki kudu enek tanda petik loro iki. Umurku tanda petik 13 1 3 tahun. Nggih, umurku 13 tahun. Tulodo sing keloro, adikku cacahe loro. Angkane ndi? Nggih, loro angkane. Adikku cacahe loro. Ngarep burine diwehi tanda petik double. Regane tahu 2500. Regane tahu 2500 ngarep burine diwehi tanda petik. Kan iso iki loro 500. Loro 500. Nah, kok lek nggih latihan gak apa-apa ndelok-ndelok dhisik sambil ndelok ya ditutup terus suwi apal dhewe. Hitungane apal. Nah, dina iki awake dhewe belajar nulis migunakake angka Jawa. Omahku nomor 394. Nah, sak ngarep lan mburine 394 iki diwenehi tanda petik double. Sangu sekolahku 7500. Nggih. Nggih, monggo nggih. Dhuwure klopo 16 meter, celanaku ukurane 28. Nah, ngarep mburine angka iki diwenehi tanda petik double. Belajar tulis nek omah, nek buku, minggu ngarep ditambahi nek materine. Wis muga-muga didik-didik ngene iki bisa dipahami lan bisa dipelajari ing omah yen ana pitakonan bisa takon yang Pak Arif lewat WhatsApp. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.